Apa banget panarwa ulun kita ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun. Mengkoto Bathara Kala sawise wis asat triwe musmela rasa panemukan sak para tukuling gamatura. Darbe karep apa jeneng kita marak ning asala teka ndadekake kagiatan penggalih Rama. Awit sowan kita marak ning asala ndadekake goro karane kayuanan. Nganti ketika bumi genjot samudra kocak kawacandra dimukolir iki nebur-kebur. Ora nganti ngsul bandingan Joko jebol-jebol korene sira matangkep. Tak senggono sira kembar warna semorok ing kemote cuma pendhita ing malih ing kanang jebul. Suwan marang ning ngarsa ulun nggih Bathara Kala, mula matur kang cetha duwe karep apa? Uluh Bathara Kala. Lancar ya apa? Sawamane munggaku ora susah dadak matur kiraku bapa guru sepana plasing cipta tegese wis ngerti sadurunge winarak. Mula kula aku matur kaya dene samudra sinareman ku ya dene mundahe segara ora ana guna paedahe. Ae bapa guru kuwi ngerti sadurunge winarak. Yo kula najan bener kan dadi atur kita lamun kemenapa medhare koko kang dadi panyuwun kita padha karo datang cangkriman ulun pribadi. Mula kinarya kanggo pandukaning kandha para matur kang cetha nggih Bathara Kala. Ya apa yen kudu kudu diparingake mantuk lugune mengkene bapa. Aku kuwi janjane putrane Rama Purun Bathara Guru apa dudu. Loro sira iki putraku nggih, sira iku majaku. Kowe kuwi anakku kang kaparanata. Yen aku putrane Purun Bathara Guru kena apa? Kok beda karo dewa-dewa liyane. Dewa sing mapan kayangan soe kaya to Kakang Bathara Brahma, Kakang Bathara Indra. Bathara penyayan kabeh padha mukti wibawa Nyakrawati ndhawuh dendol enggah kang kepenak dar sarwa enak. Daranang pratangga jiwa jangutipun nirmala miwah saumanila kene aku kok mbok setrake urip ana monggo dae mangan padas surintrikaning kayu kapuk prepekaning kayu wae bapa mula aku suwe saya ngokro kusika bersih balung kusika kulit aku mungkari balung karo kulit. Kenapa banget oleh Kak Sio marang aku anakmu lho bapa. Jujune wae aku nganti bisa sowan marang sane bapa guru iki aku lumaku ana sak tengahing alas. Delalono kewan kang tumempel ana witing aren tak saut tak pangan. Teko banjur mimboy segering aku mlaku banjur bisa nglaat awakku bisa sowan sane bapa guru. Mulai aku perlu akan nyoroeti aku sani opo guru kewan kang ndak pangan mau bangsane kewan opo-opo yen wis genah jenengan tak golek tak pangan kanggo mangan saben dinane opo. Bagi yang sedang menderita nyeri tulang dan sendi, cukup 2 gelas susu Ofisur Gold sehari. Setelah 10 hari, nyeri sendi mulai berkurang, tidur lebih nyenyak, dan tubuh terasa ringan. Setelah 20 hari, rasa lelah berkurang, persendian lebih fleksibel. Setelah 30 hari, Adi guru, kula timbangan dawuh Kakang Narada. Boten kita ngrusu-ngrusu kepara kula badhe nderek udhu. Kakang Narada badhe paring dawuh. Lungguhipun kula ngertos nyambang dipun tedha Bathara Kala menika sanes wujuding kewan. Ingkang dipun tedha Bathara Kala menika jalma manungsa kang nembe nderek segening ari lajeng dipun mangsa kangge putra pun Bathara Kala. Napa mangkat mereka guru kang dados panawati mriksani putranipun Bathara Kala. Tentu tasih wonten tabet-tabetipun adi nuli Kakang. Putra ngustakaken dawuh nggih Bathara Kala. Ana ikati apa bapa. Yen mengkon mara gage nglungguh majo kapara ngayun bakal lulu pirsani kewan apa kang pantu nggih Bathara Kala boyo ing sane bapa pun ora lan para sane bapa Kumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon le pincang
Sabarang tu sungkan orang ayu nalika semana sayang Bathara Kala tutuke wis mengo kaya lawanging guru sareng wis pingersanan kelawan sayang Bathara Guru nata menawa Bathara Kala katembengke momongso marang sipating jalma manungsa ketitik tasih wonten daging kang nylilit wonten sinura Bathara Kala saking dukaning sayang guru weling sayang guru kadon asta sekawan aspa ngkaling luwa rekmanira Bathara Kala aspa ngkaling ngandhak siung kanan kelangking siung kabudha rimo kajebrol suku jak antara prakatidara sayang Bathara Kala